Assalamualaikum, selamat malam. Malam ini kita lagi makan di rumahnya Mbah Sirum, guys. Persiapan mantu, guys. Kita masuk ke dalam, ke dapur bersih. Ini loh persediaannya. Dijamu merah-merah. Semangka, guys. Dapurnya juga baru, mau mantu. Ini sotonya sudah siap, tinggal ngasih kuahnya sama nasinya. Itu yang tukang racik, Bu. Mboke. Mbah Tumiboto, guys. Mbah Sarto. Nyamah, Mbah? Ya, nyamah. Sehat-sehat ya, Mbah? Sehat selalu. Weh, jare arep rene bakane arep rono. Hei. Api-api bakane. Mbah Sarto api-api, guys. Wis ngono kuwi. Kaya bapak mbiyen kae api-api. Ya anake wedok. Bojone Mbah Sarto iki, guys, Mbah Mai. Ayo, Mat. Kakung api-api Mbah Wasit. Ora eneng kok perhati delok. Kalau bojomu Mbah Mai. Ganteng kok ngono kae kena. Lah iya toh. Piye ora ke? Golek rana kok begini oleh nyedhik sego. Nebes kaya ngono kuwi. Kok ya dipeki ciduk-ciduk iki. Ya benet to. Temen ae. Ndang tidak duk. Soleh cetheng neh porong. Ya kurang idul, guys. Nih, titik engkas. Weh. Ora pas kuwi nggon nganune. Lagi bisa tujuannya di mawon pawon kok. Video lo, rada noleh ta salahke. Kan dia sementing ndut. Iya. Mana begini ini ya. Ya kuwi lho jual nek meja kuwi. Ayo mlumpuk. Wis. Pak Tening ngene sareng mandananya. Kan madang kene ibu kula ateng dhewe. Cita-citane diet kuru, guys. Lah jam 9:30 bengi mangkat madang iki diete wong piye ngene iki? Ayo madang. Lho, cepane. Lah wonge anyar tireyen, guys. Kae lho ibu di anane lah wonge. Kadang rasa sini sinare nyapo lho le masak srek rati banget nyapo lho isine nggih. Mesane sing masak ngono lho kaya ngono ya Allah, ya Allah. 9:30 bengi, guys, iki madang iki, guys. Kayak piye iki? Dagangane jerek diet kae. Siapa? Cara ada tambahkan itu loyo ke daerah mata. Cuma naku. Bamber maju imbuh neh Bamber. Golek turu gen glisek. Parek ki lho, Lur. Orang liwati warung lho. Ya sangu turu.
Selamat pagi setengah siang. Perkopian guys. Budadong. Yulastring goreng tempe. Maknen goreng tempe. Mbah Misri gurih-gurih legi-legi. Mbah Samir goreng tempe. Nggih. Keren guys. Disambi jajane. Yutuk. Leren. Kopi ini teko guys. Yo ladene. Di kopi nih. Kelo. Kopi nih. Hati-hati. Yanti ra ngeteh ra ngopi. Ya wit, gek ngidul. Wit, rada ngidul wit. Gek ngidul aku ke ngono kok. Cek lo wit. Medon lo wit nang kono dalane. Goyaten. Bakso ini Yumuji. Kopine yu ben iso ngantuk. Kopine ditombo ngantuk. Iya. Weh kak rarene lho wit. Heh. Go ngopi. Apa? Ora lho. Lah kok wong ke piro nggih menan? Jumlah Neng kebo kidul lho Nik. Etan dhewe Adik. Ngulet iya. sing ndi sing wae ngulet. Etan kengke saya ngulet. Itu nguleten ku. Apa iki ngulet? Wong kan biasa. Enggak. Ini penting cari. Iki lho wajane mampu ta kula guys ya. Kae. Iki ngekon. Kae kok Paling ora ora. patang dino bareng ngono. Goreng tahu guys, ngene Mbah Sirup. Besok tinggalnya pasar Tugu. No pae di daerah. Iki wis rada rada mateng. Wong bisa suwi iki. Nah, iki lho sing wis mateng. Aduh, renyun-renyun. Tahu nek saus potong saus gitu. Terus. Nawit, warto nawit. Terus. Jadi syuting lagi ki ngobrol. Kayak iku syuting. Nah, mending nek kuwi. Itu gambare Yo gatuk ki koyo demen maksudnya ki ya pengen nutup plek ngono ya maksudnya kan yo kesel yo oleh kesel ya. Wis minta balane biteng aku. Tengah bawang ki ngulak ae. Bolak balik ki dinetanya di omah iki. Ah, ngene kroso iki kopine ya wis satmen. Iki kete entek telu aku. Ora aku kopine poni wae. Ora jerek pitu. Lu iki kelebihan iki. Gunane akeh jerek. Oleh ngedusi selirang-selirang kok masamu. Seliter ki entek. Anu
Iki gedange kepak lor. Iki empuk apa ra? Kepak. Ya empuk ngono. Empuk kabeh pokoke. Bakule gedang. Gede-gede men. Peneruse Mbok Deminten, guys. Lho. Apik ngono. Iya, ricik jos tenan. Jos tenan. Pinter baane sani ngimbu gedang ya. Pinter cah kene arek ning lawan. Cilik ritek pinter lho kuwi ngimbu gedang, guys. Ritekke. Iki apa kok pecel lho. Iya. Lho, kaya ngono kuwi. Brantel. Mbah ora dhuwur-dhuwur kok bocahe. Paringe kuwasa, Bu. Bene. Wis penting genep lho ngene lho kene. Pangke kok anu. Edisi genem tape, guys. Persatuan Grup ketiga iki. Grup Lingkungan Kerja Guyub rukune warga Nduren, guys. Nduren Lor Kali, Nduren Dul Kali. gratis lho guys nang kene iki. Ora kaya negara liya. Alhamdulillah guyub rukun nomor 1. Dekore ya wis yes. Sapa sing pengen foto-foto dekore dadi kae? Aku fotone. Ya. Yo nganggo klambi sing apik yo mi. Masurken diwadak. Aku bareng ki Sus. Wengke ya pas nyedeng Widarti. Padha antenge suarane kan iki duwi sing ora eneng ah. tenan. Wit. Sing gedhi wit. Yo, sik. Wit ora madang ta, aku balik. Mbok ya jalone tak jalone. Soimi enggak rare nih? Madang. Sik. Apa iya? Ya yangko kok. Lah dingin-dingin sumuk ngono. Apa yang ngono?